ومن تبعهم بإحسان إلى آخر الأيام أما بعد. Hadirin hadirat ingkang minulya tamanipun para bapak pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama cabang Kabupaten Kediri dan baik Suriah maupun Tanfidiyah dan semua pimpinan Banom yang hadir pada saat ini. Saya bapak-bapak pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama saking MBCS Kabupaten Kediri, Suriah Tanfidiyahipun saha anggota pengawasan rutin yang diadakan oleh PCNO yang dimotori oleh LDNO Kabupaten Kediri. Wonten kesempatan menika kawula kabatah mewakili pengurus Aswaja NO Center Kabupaten Kediri kabudih nderekaken panjenengan sarang-sarang datang Hadratus Syekh Mbah Yai Hasyim Asy'ari Ar-Raisil Akbar melalui risalahipun inggih menika risalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Mila monggo kita hadiah Fatihah datang panjenenganipun saha datang akwanipun wa ahali buyutihim wa usulihim wa furu'ihim wa manin tasaba ilaihim nasaba wa sababa wal mu'tanikina li jam'iyyati Nahdlatul Ulama minal muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderengipun nyuwun pangapunten dhateng para bapak-bapak kiai ini sepuh saking Suriah cabang maupun majelis wakil cabang ingkang langkung a'lam, langkung sepuh kula namung nderekaken saking Aswaja NO Center Kabupaten Kediri kapurih nderek-nderek utawa nderekaken panjenengan wonten menika halaqah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqala muallifur risalah Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari ghafarallahu lah wa a'ada alaina min barakatih, amin ya rabbal alamin. Faslun ay hadza faslun fi dzikril ahadithi yang dalam nyebut dalam nutur yang biro-biro hadis wal athari lan biro-biro asar dawuhipun para sahabat al waridati kang tumeka apa hadis lan asar fi raf'il ilmi yang dalam mertelaaken diangkate ilmu ay al ilmi syar'i ayil ilmil mu'taddu bihi syar'an wa nuzulil jahli lan yang dalam nerangaken temurune ilmu temurune kebodohan ingkang dipun maksud inggih menika ay zuhurihi wa kasratih, jadi tampaknya kebodohan lan akeh kebodohan. Wonten mriki panjenenganipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari sampun menerangaken beberapa fasal tentang bagaimana kita sebagai orang mukallaf yang berhaluan ahli sunnah wal jamaah
harus bermadhab dan diteruskan ngantos dumugi fasal niki menuturkan tentang beberapa hadis dan asar-asar sahabah ingkang magayutan kalian alamatis sa'atis sughra asyratis sa'atis sughra ing antawisipun wonten fasal niki dipun sebutaken raf'il ilmi ilmu agama menika mangke dipun angkat kalian Allah Subhanahu wa taala lajeng cacahipun malih sithik ngoten nggih fi raf'il ilmi ay wa qillatih lan kidike ilmu agama. Bapak-bapak, ibu-ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken wonten hadis-hadis ingkang mangke dipun nukil kalih panjenengane menika termasuk min mu'jizatih wa min dalaili nubuwwatih, termasuk mukjizate kanjeng Nabi Muhammad lan dalil-dalil yang menunjukkan kenabianipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang didawuhkan ternyata, dan kita sebagai ahli sunnah jamaah, sebagai orang mukmin pasti percaya dan bukti munan aten nggih. Masalah raf'il ilmi wa nuzulil jahli. Al murad bil jahli huna al jahlu biddin. Bodoh tentang urusan agama, mboten bodoh tentang umurid dunya. Lek umurid dunya malah mundak. Nggih napa mboten? Sepakat nggih? Niku al murad bi al jahal biddin niki nggih menika jahal biddin. Bodoh tentang urusan agama aslan wa far'an, baik usuluddin maupun furu'uddin. Niku pun nyata. Maka kita lajengaken teng ngandhap. Wa ing dzarin nabiyyilan ing dalem oleh medan-medani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa i'lamihi lan oleh paring weruh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring pirsa bi annal akhira kelan sak temene akhire umat, akhirul qurun wa akhirul umam, benjing teng akhir menika lek pun parek dateng kiamat menika syarrun. Wa anna ummatahu ay wa bi anna ummatahu lan sak temene umat Nabi Muhammad sing dipun maksud umat wonten niki keranten umat Nabi Muhammad menika kalih, enten ummatul ijabah, enten ummatud dakwah. Ummatud dakwah menika syamilatun lil kufar. Umat sing diajak Kanjeng Nabi menika nggih di samping kaum mukminin juga yang jelas cakupane wong-wong kafir menika umat sasaran dakwahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ummatul ijabah, umat ijabah menika mukhtassah bil mukminin, spesial kangge wong-wong mukmin. Sing dimaksud wonten niki umatipun Kanjeng Nabi menika umat ingkang ummatul ijabah, inggih menika ma'asyiral muslimin wal mukminin. Iku satatsba'u bakal manut sapa umat al muhdatsati ing pira-pira perkara kang den anyaraken, hal-hal yang model yang dulu tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak diperintahkan oleh Rasulullah dan tidak dilakukan oleh kelompok yang dikenal di kalangan ahli sunnah, yaitu dengan ulama salaf dari golongan sahabat, tabi'in maupun tabi'in. Minal umuri nyatane pira-pira perkara wal bid'ah lan pira-pira bid'ah, dari hal-hal yang disebut bid'ah wal ahwa ilan pira-pira hawa nafsu. Wa anna ad-dina ay wa bi anna ad-dina lan kelawan sak temene agama iku innama yabqa an besine tetep apa din inda khassatin. Niku lek ngomong-ngomong urusan lugat lek mboten riwayat kalih qiraah pareng-pareng mawon jenengan rada-rada nggaya titik. Kena inda, kena anda, kena unda. Ngoten nggih. Mulane ana jeneng iku andi ghalib ngoten. Niku dikira mboten bahasa Arab, niku bahasa Arab. Jadi andi kuwi dalam sanding ingsun, ghalibun utahe wong kang menang. Ngoten nggih. Mulane menang niku piyambake. Riyen wayahe menang. Andi ghalib. Wonten malih andi melarangeng. Andi kuwi dalam sanding ingsun melarangeng utahe mbuh aku ya ora roh artine. Tapi riwayat hadis atau qiraah kula panjenengan saya mboten pareng utak-utik niku lek menurut ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah
Sebab ar-riwayah muqaddamatun ala dirayah. Riwayat niku kudu dimenangne daripada dirayah ilmiah. Mboten parang kita ngendelne wawuh ngene padahal riwayate mboten ngoten, mboten parang. Wangsul malih inda rada-rada ben mboten sepaneng ngoten Pak nggih. Dadi ilmu-ilmu alat kayak anu ngoten selingan. Wa inda pun dini wa inda khassatin ing dalam mungguhe inda hukmiyah fi hukmi batin ya inda hukmiyah inda khassatin ing dalam sandinge wong khusus minan nasi kang saking menungso. Dadi wong khas tok ngoten cara Jawane. Bon, mulai mancing datang napa ingkang dipun dawaken kalian Hadratus Syekh materi ini qala ngendika sapa Ibnu Hajarin Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalaniyu rahimahullahu taala ingkang ngarang ingkang ngarang napa Bulughul Maram nggih sing alit nggih Ibnu Hajar menika lek tengene kalangan mazhab kita Syafi'iyah menika lek al-faqih menika Ibnu Hajar Al-Haytami menawi tengene muhaddisin lek embel-embel enten Al-Hafiz utawa teng babagan hadis menika Ibnu Hajar Al-Asqalani. Lek kang santri rada mundak pinter maneh. Ngoten. Ana Ibnu Hajar telu. Ibnu Hajar Al-Haytami, Ibnu Hajar Al-Hitami. Nyun pangapunten niki guyonan ya. Kalih Ibnu Hajar Al-Asqalani. Gawe dhewe niku Al-Hitami sing bangsa hitam ngoten. Mergo teng ngene kelas niku ana Ibnu Hajar tapi nyun pangapunten niki. Niki dadi santai-santai mawon ngoten tapi tenanan ngoten lho nggih. Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala. Muga-muga paring rahmati ing Ibnu Hajar sapa Allah taala Gusti Allah taala. Bimakna ay an'ama alaihi wa ahsanahu. Keranten menapa rahmat menika hakikatuha riqatun fil qalbi. Tipise ati, taqtadis syafaqah. Menika menggah pandangan ulama ahli sunnah wal jamaah rahmat menawi dipun sandaraken dhateng Allah baik niku sandaran secara isnadi napa menika kalam isnadi misalipun rahimahullah rahimallahu fulanan utawa dipun sandaraken isnad di mana idhofah rahmatullah misalipun menika menawi makna hakikinya tetap kita terapkan seperti apa adanya inggih menika riqqatu qalbillah taqtadi syafaqah maka sepakat ulama ahli sunnah wal jamaah menyatakan itu adalah hal yang mustahil guyonane sange nemene mustahil kejane mboten enten mustahil niku guyonane mubalek itu hal yang mustahil ngoten nggih lah keranten rahmat menika cara tengene ayat menika cara ayat nggih masuk dalam kategori ayat mutasyabihah, hadis mutasyabih. Lek kalimat nggih kalimat mutasyabihah. Rahmatullah menika berarti kalimat mutasyabihah. Menika kedah dipun takwili. Mulakna ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah anggenipun nakwili rahmatullah menika ay ni'matuhu utawa ihsanuhu utawa iradatu ihsanih. Niku urusan aswaja niki memang ngoten lho nggih. Aswaja memang ngomongnya ngeten iki. Lan apa malih? Beda lho azwaja beda malih lho nggih. Aswaja nggih ngeten iki. Jadi rahmat mawon nggih kudu diuplek-uplek. Mergo ben mboten salah ngoten akidah. Bon, rahimahullah muga-muga paring rahmat mengasihi itu artinya inggih menika al-ihsan utawa bagusi napa menika paring nikmat ing Ibnu Hajar sapa Allah taala maulur sapa Allah amin. Oleh ngendika fi Fathil Bari ing dalam kitab Fathil Bari menika Syai Sahihil Bukhari yaqbidullahu ulama wa yaqbidul ilma ma'ahum ing dawa yaqbidullahu ulama yaqbidu mundut sapa Allahul ulama ing pira-pira wong alim ayil muttasifina bil ilmi syar'i Gusti Allah sudah mundut wong-wong alim. Ngoten niku dawuh Kanjeng Nabi. Wasi nembe mawon pun kraos kula panjenengan sedaya dimulai saking ulama Nusantara yang masyhur tidak hanya di Indonesia tapi di seluruh antero
dunia lah katakan. Inggih menika Hadratus Syekh Rama Yai Maimun. Ngoten nggih. Lah napa lek terus kepundhute ulama niku ya wis kepundhut ngoten mawon mboten. Wa yaqbidul ilma ma'ahum. Dawuh Kanjeng Nabi lan mundhut sapa Allah al ilma ing ilmune ma'ahum sartane al ulama. Bareng kapundhut Pak. Dadi pun ulama-ulama al muttasifuna bil ilmi syar'i bil ulumi syar'iyyah ayo wakada ala Tuhan nggih. Menika kapundhut menika otomatis pun sak ilmune katut. Kita kadang-kadang lho tapi kan wis duwe murid. Mbah Mun wis duwe murid Gus Baha. Upamane. Tapi pasti ada yang tidak netes, malah ilmu pernetesan ngoten nggih. Mboten nitis, kula muni nitis ngoten lho nggih, malah pernitisan. Mboten nitis ngene putra napa? Putra murid. Nggih. Mesti niku wonten. Dan duka menika sing mboten nitis menika luwih akeh napa luwih sithik, tapi pasti. Makanya niki wa yaqbidul ilma ma'ahum niku baik secara keseluruhan utawa sebagian. Rata-rata biasanya sing kelangan menika lek pun kelangan priyantun sepuh. Ulama-ulama Nusantara sing sepuh, wong-wong khos sing biasanya lek ngendika cukup isyarah. Ngoten nggih. Dan tahu terhadap apa-apa yang bisa ditangkap dengan bahasa isyarah. Niku biasanya lek tumurun teng ngene putra utawa teng ngene murid, niki sing sik keri dian. Ngoten nggih napa mboten? Biasane menika wonten yai-yai sepuh menika lek ndhawuhi wong enten tamu ngoten niku nggih mboten kakehan pangendikan nggih namung sithik ngoten nggih. Tapi saged dipun tangkep kalih napa tamu-tamu ingkang sowan. Penggantine ya secara lahiriah kadose luwih mumpuni, tapi sing ilmu niku wau sing kadang-kadang lepas. Tapi kadang-kadang nggih lepasnya mboten total, mangke lek piyambake penggantine wis mundak sepuh ya pinaringan kados gurune. Ngoten nggih. Amin ya rabbal alamin nggih. Pokoke kita nekotaken ngoten mawon. Salajengipun fatang sya'u ahdatsun nuli cukul. Maka timbullah sapa ahdatsun pira-pira nom-noman. Cah nom-noman benake ngomong nggih. Yang kang lek bahasa pesantren sih majangi. Sapa ba'dum sebagiane ahdats nunggangi napa majangin. Wong kadang-kadang maknan pondok niku kaya porno ngoten. Tapi wong eneke ngoten niku ngoten nggih. Dianggap porno ngoten ngoten nggih. Dianggap pornonisasi. Yang kang numpai ayar kabu sapa ba'dum sebagiane ahdats ala ba'din ing atase sebagian kang weneh. Nazwal iri bikasril ain ay misla nazwil ir kelan kaya numpake alias majangine unta alal iri ing atase unta kang weneh. Lek wis ulama-ulama sak ilmune dipundhut kalian Allah Subhanahu wa taala dawuh Kanjeng Nabi iki sok bakale sing muncul iku generasi-generasi sing nom-noman. Yang dimaksud nom-noman sini iki nom-noman ilmune. Dan mungkin nom-noman sing nom-noman min haitsu sinnu niku nggih mboten cocok. Soale kathah ulama-ulama sing taksih nom niku wis termasuk fi idadil masyayikh al-kibar. Contone mawon lek kula emut zaman sekolah menika, sekolah ning pondok ana sing pelajaran angel. Mantek. Ilmu mantek, ilmu logika. Zaman sekolah niku angel ngoten niku. Apa ta iki? Kadang iki sok ge apa ngono ya. Lho kula gumun niku. Belajar lho guru kula nggih nate ngulang niku dadakne ya muni ngendika iki ya sok ge apa lho dadi malah murid ya rada-rada mamang. Niku sing ngarang Sulam Munawwaraq, nazaman As-Sulamul Munawwaraq niku ternyata umure sik 20 tahun. Tek nazaman tek mantek. Lho mantek nasar ngono ngaji nazam nek sing nazamne umur 20 tahun. Sing belajar kadang-kadang wis umur 20 tahun, mesine ya kudune jampangi. Alah mesti ngarang umur 22 tahun, 20, mosok aku 20 ra iso. Ngoten mesine ngoten nggih. Dadi niki ahdas yang dimaksud ahdas fi
min haitsul ulum. Yang zu ba'duhum ala ba'd min haitsul akhlak barang niki mangke. Dadi nom-noman urusan morale, nom-noman urusan ilmune. Niku wis ora karuan penggaweane menika sampai yang zu ayarka ba'du ala ba'd. Wis carut maur hidupane. Ora ngerti iki sing kae karo wong tuwa, ora ngerti wong kaya hewan. Hayawan menika antara lanang wedok menika ya hayawan lanang kadang-kadang ya numpaki mboke nggih, leres ae. Kadang numpaki adik kandung. Ngoten. Mbah akon li abawen, mbah ora wis pokoke adik kandung. Ya nek kadang adik kandung li abawen, kadang adik kandung li ab, kadang mbakyu kandung li abawen, kadang mbakyu kandung li ab. Niku hayawan. Dan niki dipun critakaken, dipun dawuhaken kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fatansya'u ahdaats yang zu ba'duhum ala ba'd nazwal ir ala al-ir. Carut marut niki urusan akhlake. Lek dikaitne kalian urusan asratis saatis sughra, alamat kiamat ingkang termasuk alamat sughra niki teng hadis lintu niki adalah kinayah saking kasratil ma'asi, terutama inggih menika urusan pelacuran. Urusan pelacuran menika wis nang dalan-dalan, ora saya sini-sinan. Teng pinggir-pinggir dalan niku pun biasa. Mungkin teng Indonesia terutama teng Kediri dereng patek terlihat atau kula panjenengan mboten terbiasa melihat seperti itu. Tapi menurut cerita kalau sudah di Faransa niku pun tidak. Prancis niki. Faransa bener napa mboten niku lek menurut Asari. Dan lain negara-negara yang semacam itu pun terbiasa melakukan hal-hal yang mestinya harus berada di kamar yang tertutup rahasia, sing apik malah kira-kira cecek gak roh. Leres nggih ya udah nggih. Lek wayah ngoten niku kan iso iku jan hayawan liya iku masuk wae runatik barang gak roh ngoten nggih. Ben dadi anak sing saleh. Lho niku malah dituduh-tuduhno, dipamer-pamerno. Lek kober malah disoting dhewe, diunggah, akhirnya semua biar walhasil jadi kasus. Nggih napa mboten? Lah niki yang zu ba'dhum ala ba'd nazwal ir alal ir niku lek dihubungne kalih napa menika si alamat saah atau kiamat sughra. Wa yakunu syaikhu fihi mustad'afan, lek wong tuwa wa yakunu lan ana sapa syekh wong tuwa, syekh fihi min dalam kalangan mereka ahdath menika iku mustad'afan, ayu adu dhaifan, dianggap orang-orang yang lemah. Sing sepuh wis ora digunakne mergo iku walah wong lemah iku. Ay ghairu aqwiya. Dan minad dhu'fi awid dha'fi dha'fun menika lek bahasa pondokan si apes. Ajzun ya apes. Tapi benten Pak niku. Antara dha'fun kalih ajzun krana wong Jawa niku golek pembeda makna antara dha'fun kalih ajzun niku sik angel nemune dha'fun ya apes, ajzun ya apes. Padahal hakikatul amri mboten padha. Dha'fun menika adamul quwwah, la ajzun menika adamul qudrah. Ajzun niku apes tapi yang maknanya tidak mampu. La dha'fun menika dianggap lemah, ora kuat. Wong sing sepuh-sepuh dianggap wis ora kuat. Wa sing nom-nom ora karuan lek ngoten nggih. Lek tumindak ngelancangi sing sepuh dalam bidang urusan agama terutama niku ngoten. Nah niku. Niki merupakan raf'il ilmi wa nuzulil jahli. Ini mengisyaratkan bahwa oleh ngono ilmu wis ilang iku. Termasuk ya ilmu unggah-ungguh barang niku mboten enten. Nggih napa mboten? Nggih. Mereka sing nom-nom niku sing nom-nom maksudnya mboten nom umure lho Pak nggih. Niku memang wonten niku al murad bil ahdath niku mboten laisa bisigharis sinni. Laisu bisigharis sinni niku wonten ingkang dawaken Ibnul Mubarak. Tapi al murad bihim inggih menika al juhala was sufaha wa ahlul ahwa wal bidah. Jadi wong sing bodoh-bodoh, wong sing safih, orang-orang yang mengikuti hawa nafsunipun. Wa yakunu syekh fihi mustad'afan. Ya niki hadis niki ingkang ngendikaaken ingkang nukil inggih menika Ibnu Hajar Al Asqalani. Wonten ing kitab Fathul Bari, meskipun menika lek ningali dateng
orang yang diidolakan di luar NU, hadis niki dianggap hadis yang maudhu'. Maudhu'in umuman kira-kira. Inggih menika Al-Albani. Anggere Al-Albani titik loro maudhu' ngono kuwi. Padahal lek tengene kita kadang statusnya namung dhaif. Dhaif niku mangke lek kathah pendukunge kan saged naik peringkat saking dhaif tingkat ngesor mundak ning dhuwure. Isa-isa dadi hasan li ghairi hilak ngoten nah. Ngoten. Teng riko niku titik-titik maudhu' angger cocok karo dheweke maudhu' hadis palsu. Ahli sunnah wal jamaah ulamaipun pada sepakat bilih sebetulnya yang punya titel untuk menekel seseorang sebagai menekel hadis ini sahih, hadis ini hasan, hadis niki dhaif, bahasane ulama inggih menika memberikan cap bahwa tad'if ngarani dhaif, tashih ngarani sahih niku innama hum al-huffaz. Mereka adalah para hafizul ahadits yang napa menika jenisi cacahipun apalane menika ribuan teng mriki bahkan ratusan ribu. Ngoten nggih. Lah ulama-ulama ahlisunnah jamaah minal muhadditsin al-maghribiyyin dari kalangan Maroko termasuk tengene al-Humariyin dan lain sebagainya termasuk inggih menika saking Lubnan menika saged mastani bilih Al-Albani menika mboten tergolong minal huffaz. Sehingga tidak masuk dalam golongan orang-orang yang legal untuk mengarani ini guna nggih. Mengarani hadis niki sahih, mengarani hadis niki hasan, mengarani hadis niki dhaif. Ngoten nggih. Pun niku cuplikan aswaja niki soal masalah ngoten nggih. Wa rawa malih lan ngriwayataken sapa Abu Muhammad rawa bi fatil wawi. Mergo ana rawiyah, lek rawiyah yarwa niku maknane seger. Mengko sampe keliru wa rawiya Abu Umamah, Abu Umamah segar bugar ngoten nggih bar ngombe. Wa rawa Abu Umamah Al-Bahili sahabat Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu taala anhu ai ba'da sukhtahu anhu lamma kana oleh ngriwayataken ing dalem semangsane ana iku fi hajjati au hajjatil wada'i awil wida'i. Ing dalam semangsane ana sapa wonten Kanjeng Rasul utawa kelakuan menika ailam makanal hal wa sya'n. Dhamir sya'n utawa dhamir hal, dhamir sya'n biasanipun. Menika dhamir ingkang dipun tafsiri kalih jumlah sak sampune mangke nggih. Iku fi hajjatil wada'i qama mongko jumeneng sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan hajjul wada' atau hajjul wada'. Panjenengane pas niku murdiful Fadl bin Abbas. Ngoten nggih. Jadi boncengaken Fadl bin Al-Abbas sallallahu alaihi wasallam ala jamalin ing atase unta Adama kang nyawa mateng yang berwarna sawo matang. Nyawa mateng bahasa Indonesia ngoten leres nggih. Nyawa matang ngoten. Wis Gusman mangke sing beneraken. Faqala nuli dawuh sapa kanjeng Nabi, ya ayyuhan nasu khudhu minal ilmi. Ho eling-eling manusa khudhu ngalapas sliramu kabeh minal ilmi saking ilmu syar'i qabla ayyuk bada. Ing dalem sadurunge yen to dipundhut, dicabut apa ala ilm. Wa qabla ayyurfa minal ardi lan ing dalem sadurunge yen diangkat apa ala ilm minal ardi saking bumi. Ala eling-eling innaha dhahabal ilmi bi fathil dzal nggih. Sak temene ilange ilmu. Ai zawalal ilm. Lek dhihab menika jam'u dhihbah, udan rintik-rintik ngoten. Utawa beberapa niku emas ngoten nggih. Inna dhahabal ilmi bi fathil dzal. La dhahabum bihi ngoten te Quran. Sak temene ilange ilmu syar'i iku dhahabu hamalatihi, nggih menika ilange wong-wong kang gawa ilmu. Niki Kanjeng Nabi dawuhi pas haji wada dan pesen datang menungso termasuk mengke ila yaumil qiyamah annas nika kula panjenengan supaya ngalap ilmu, belajar ilmu.
Tentu niki dipun sambung kalih hadis lintune anggenipun ngalap dhateng sinten? Nggih kedah min ahli. Tur talaqqiyan. Talaqi. Ngoten nggih. Dadi kedah berguru, Pak. Ngoten khudhu minal ilmi menika dhateng para oleh akhdul ilmi dhateng ahlihi dhateng ahline. Lek teng kalangan ahli sunnah wal jamaah sing jenenge akhdul ilmi menika kedah benar-benar berguru kepada seseorang yang orangnya memang mumpuni di dalam bidang keilmuan ini ku. Mengke bidang hadis nggih berguru teng kene ulamaul hadis. Fikih nggih ulamaul fikih sak terusipun. Berguru ning ngene ilmu persuan nggih ngene ulama uswa ngoten nggih. Lho nggih. Lho kan benten-benten Jawa niku enten mosok muni kiai suwuk ngono ya berarti ya. Lho ngoten nggih. Mangke sak teruse niku masih masalah niku lek tekok nggih kudu ning ngene ahline. Tekok masalah fikih yo ning ngene ahli fikih. Tekok masalah tauhid ning ngene ahli tauhid akidah. Masalah persuan nggih ning ngene persuan. Lho nggih niku. Innama yurja'ul ilmu ila ahlih memang. Ilmu itu dikembalikan sebelumnya hanya kepada ahlinya. Lek mboten ngoten bledru, Pak. Mboten ahli hadis itu kaya urusan hadis. Wah niku nggih bledru. Niku dipun ngendikaken ning referensi-referensi kitab niku ngoten niku. Mboten Jawa mawon niku ngoten kok. Wong sing ora ahline urusan hukum, urusan bahsul, sing ahline urusan bismillahirrahmanirrahim, waras ngoten niku tok. Tanpa didukung dengan urusan kajian-kajian fikih niku ditekoki masalah sing mesine lek ning bahsul gak oleh ning ngono ya oleh ngoten niku. Nggih ya udah nggih. Oke. Oh kadang-kadang lek ning hasil bahsul gak oleh ning kono oleh mawon. Mergo manut impen. Ngoten niku. Niku lana niku nggih ila ahli ngoten nggih. Pangapunten niki lak semu-semu guyon tapi guyon parikena. Khudhu minal ilm qabla ayyub bada saderenge dipun pundhut wa qabla ayyurfa minal ard niki menandakan bahwa memang betul bahwa akan terjadi raf'ul ilmi wa qillatul ilm wa nuzulil jahl akhirnya konsekuensine lek ilmu dipun pundhut menika akhire sing ana garek kebodohan. Mungkin kita saged ngerasakan itu kita kalkulasi mawon. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo niki kita kalkulasi. Sak Indonesia iki sing mondok karo sing ora mondok akeh ndi? Ngoten nggih. Dadi lek ngoten sing ngerti urusan babagan agama karo sing gak ngerti urusan babagan agama kathah sing niku lek diterus nih sing mondok sing mempeng karo sing gak mempeng akeh sing mempeng alhamdulillah amin ya rabbal alamin. Pun rahasia pun. Nggih, tapi lek sing jenenge mondok niku kalau kula matur niku namung nerakaken Yai Abdul Hanan Maksum. Wah, gelem mondok tok iku. Iki wis senjata sing paling akhir tapi ngoten nggih. Gelem mondok tok senajan turu wae pokok salat jamaah. Wis ora gelem belajar. Wis niku sing apik-apik wong zaman akhir iki ngoten niku. Masyaallah dan nggih. Niku sange apike teng pondok ning ngene majelis ilmu syar'i maksudipun ngoten nggih. Mohon niki kita saged ngalkulasi secara gambaran lahiriah mawon ngitunge penak-penakan ngoten niku mawon. Sing sekolah ndek ngene MTS karo SMP. Walah lek tengen kula niku nggih akeh sing teng SMP. Sing teng MA Madrasah Aliyah kalih sing SMA akeh sing teng SMA. Leres nggih? Oh SMK sakniki nggih. Luwih kathah teng SMK. Nyuwun pangapunten. Ngoten nggih. Lah ngeten iki terus atus pundi? Lho kula panjenengan sedaya nggih kedahe saged ngatasi wonten sebagian sing ahli dengan iki. Krana nggih otak-atik ngoten niku wong saiki iku antara duwe anak ora gelem sekolah isuk karo duwe anak ora salat subuh iku akeh-akeh sing muring-muring lek anake ora sekolah. Anake ora sekolah muring-muring. Anaknya gak sholat subuh tenang-tenang saja. Oh sholatnya senajan iku jam 7 utawa jam 8 ndelok nilaine mergo sing penting kan pinter ya teng sekolahan menika nilaine fikih ya entuk 7 entuk 8 tapi ya sholat subuh jam 7 ya jam 8.
sholli fardhos subhi rakaataini lek jam 7 kawanan, lek jam 09 ya kawanan lillahi taala. Sekot mubalaghah soalnya. Terus bocah teng sekolah. Lek gelem sekolah niku antarane dijak ngaji karo pelajaran umum seneng pundi, Pak? Nggih. Ngaji teng jenengan alhamdulillah putrane Gusti. Rata-rata niku lho nggih. Dari dua kejadian iki enten alumni pesantren niku sing mengambil kesimpulan, oh lek ngono aku tak berjuang senajan iki ngedekne pondok tapi aku yo ngedekne SD, SMP, SMA. Oh SMA. Nggih. Lho tenan niku teng Sumatera teng Jambi niku. Teng Rimbo Bujang. Padahal larene mboten jebolan SMP, mboten jebolan, mboten mutakharrij SMP, mboten mutakharrij SMA, murni pondok terus hafid Quran pisan. Ngoten nggih. Senajan hafidze sik dhisik kula kat bayi hafid. Lho niku kejadian niku dipun laksanakaken S2, ngedekne SD, SMP, SMA. Tapi pelajarane, Pak, mboten kalah kalih pondok. Ternyata nggih sing diulangne niku nggih kitab-kitab sing diulangne ning madrasah kados Ploso, Lirboyo, nggih, lan lintu-lintune. Malah nggih kan apalan, Fathul Qorib nggih kan apalan, Bulughul Maram nggih kan apalan, nggih saged niku nggih. Mangke mawon lek arep ujian akhir apa lek biyen enten UNAS napa Pak niku. Nggih, niku nggih diulang pirang dina ngoten mawon. Lho lha sampean terus nilaine piye? Ngoten nggih. Serase ya nilai ya iso digawe. Lah sampean ngapusi. Lah wong kono ya senengane ngapusi. Ngoten lho. Rahasia Pak niku. Lha niku bukti jenengan teng mriku nggih. Akhire wadah niku pondoke maju. Senajan yo larang. Larang. Lha niku kula panjenengan sedaya nggih kedah mikir ngoten niku ya sakniki senengane SD, SMP, SMK. Nanti nggih dianekne mawon tapi jerone diisi akidah ahli sunnah wal jamaah apa ya mulai aqidatul awam sak teruse. Dan diwajibkan mondok. Wah, niku pun ngoten jan top markotop utawa mantul, mantap ya? Betul. Bon. Fasa'alahu A'rabi. Lalu ditanya Rasulullah oleh seorang Badui. A'rabiyun menika seorang yang manggen wonten ing Badiyah, seorang Badui. Lah kenapa kok sing takok wong Badui? Niku ngeten. Gara-garane sahabat-sahabat menika sampun yakrahuna was sahabatu hina dzaka karihu kasratal mas'alah lahu sallallahu alaihi wasallam. Kasrata mas'alatihi sallallahu alaihi wasallam. Niku sengit mboten remen lek bolak-balik takon dateng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ranten napa menika nembe mawon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika keturunan ayat ingkang isinipun ayat bilih sahabat-sahabat kaum muslimin iku wis gampangane aja kakean takon. Lek wong Jawa sih muni aja kakean. Tapi ya masuk Kanjeng Nabi ngendika ngoten mboten mungkin. Ngoten lho nggih. Kanjeng Nabi ngendika aja kakean cangkem. Kula mboten wonten ngoten niku. Kanjeng Nabi mboten ngoten kok. Nggih, teng Al-Qur'ane ngoten niku. He wong-wong sing padha iman terjemahe. La tasalu an asya'a in tubdalakum. Ngoten nggih al-ayat. Tak teruse. Niku intine aja kakean takon. Ngoten mawon niku. Bare niku terus mboten patek wantun tanglet. Akhiripun krana ana sesuatu muskil bahasa kita yang agak janggal arep tekok piye wis ketekan katen ayat ngoten niku wau akhire golek dalan liya. Terus mertamu ning kene wong A'rabi. A'rabi sing dikon takon. Ngoten. A'rabine terus tanglet niki. Diwarai takoke. Ngoten nggih. Mosok A'rabi iso takon kados ngeten niki. Ngoten nggih. Niki keranten diwai kalih sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala limatur sawa A'rabi ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kaifa yurfa'ul ilmu minna? Hal kepriye yurfa'u diangkat apa ilmu minna sangka kita padahal wa baina azhurina ay wa wasati baina wasatina hal iku ing dalem antarane kita terus azhur niku kalimat mukhamah
Ngoten nggih. Dadi mukhamah menika zaidah. Padha karo wa wasaton al-masahif. Padahal di tengah-tengah kita al-masahif utawi pira-pira mushaf. Bagaimana mungkin ilmu diangkat dong? Di tengah-tengah kita ada mushaf. Ngoten nggih. Wa qad ta'allamna ma fiha. Lan teman-teman bibinau sapa kita mak ing barang fiha kang tetep endal masahif wa 'allamnaha. Lan mulangaken sapa kita ha ing masahif abna ana ing pira-pira anak turun kita. Soale fi riwayatin dzarariyana wa nisa ana lan pira-pira bojo kita wa khadamana. Mboten usah dibahas niku kok nisa jamak kok ora mufrad ngoten nggih. Niku guyonane azwaja niku. Wa khadamana lan khadam kita. Ngoten. Lafadz khadam menika yusta'malu mufradan wa jam'an. Ifradan wa jam'an. Kangge jamak nggih khadam, kangge mufrad nggih khadam. Dadi mboten perlu diwaos wa khuddamana. Jam'u khadim niku saged leres pun diwaos wa khadamana. Dan khadam kula nggih sampun kita wucal farafa'a bareng ngoten kados pundi reaksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farafa'a nuli ngangkat saka Nabi ilahi maring Arabi ra'sahu ing mustaqane Kanjeng Rasul siraim niku lho nggih wa huwa mughdhabun bidammid dad hale uta Kanjeng Rasul iku mughdhabun dibuat marah dimarahkan artinya yakni waqad alat wajahahu humratun minal ghadab jadi Rasulullah langsung memerah niki wedananipun marah. Dan asar daripada marah teng manah menika tumus wonten ing praupan. Ngoten. Leke wedi niku pucat. Ngoten nggih. Niku marah. Tapi marahnya Rasul tentu marah li ajlillah la li hudzudzin nafas. Ngoten nggih. Dan dadi lha tengene ilmu tasawuf menika sing kedah dipun icali marah menika marah li hudzudzin nafas. Leke marah-marah li ajlillah nggih mboten to. Mboten kedah dicali. Kalau malah yang marah li ajlillah itu harus dilenyapkan dari setiap orang muslim, maka tidak akan terjadi perang Badar, tidak akan terjadi perang Uhud dan perang yang lain. Itu semuanya dengan kemarahan, tapi ghadab lillah. Nah, bon. Wa huwa mughdab niku marah. Lajeng faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Rasul, wa hadhil yahud teng riwayat malah enten tambahan sakilat ka ummuk. Ngoten nggih. Kelangan ing sira sapa ummuka ibu ira. Niku namung damel tambah ora kok ndongakne. Ngoten. Mboten kalimat doaiyah tapi biasanya diberlakukan mboten ndongakne Allah mboten. Lek Kanjeng Nabi dari riwayat liya sakilat ka ummuka ay faqadat ka ummuk. Bermakna mati sira ibumu sik urip susah goleki awakmu, kelangan awakmu. Niku mboten kondongane kematian mboten. Tapi sebatas tambah padha hai ngoten mawon. Hai ngoten nggih. Wa hadhil yahudu wan nasara baina adhhurihimul masahifa al masahifu utawi ikilah wong-wong Yahudi wan Nasara lan pira-pira wong Kristen iku baina adhhurihim ay wasatahum ing dalem tengah-tengahe Yahud lan Nasara iku baina adhhurihim iku ing dalem ngoten nggih tengah-tengahe al Yahud wan Nasara al masahifu utawi pira-pira mushaf artinya buku-buku lembaran kitab mereka. Tapi walam yata'allaku mereka tidak berhubungan, hubungan apa Yahud lan Nasara minha khalih saking masahif bi harfin klan sak harf ay harfin wahid siji ora. Fima ja'ahum ing dalem barang ja'ahum kang teka ing al Yahud wan Nasara bi klan goma sapa anbiya'uhum pira-pira nabine al Yahud wan Nasara. Jadi Rasulullah marah lantas mengatakan, "Lho iki lho wong Yahudi wong Nasrani iku lho. Urang piye?" Yo nek mushaf-mushaf mboten mushaf Quran iki mboten. Kitab-kitab mereka ya masih beredar, berada di tengah-tengah mereka, tapi belas mereka tidak berhubungan dengan satu harf pun dari ajaran-ajaran mereka yang ada di dalam mushaf-mushaf mereka. Ada. Lah niki. Jadi niku pertanyaane Arabi niku jane titipan saking sahabat. Jadi takon niku titip barang ya kena, ngoten nggih. Ora kudu awake dhewe, ngoten nggih. Titip barang ya kena. Titip ngene wong sing rada-rada kodo ngoten niku. Lah nggih to, sak Arabi kan rada kodo to. Wanian ngoten. Mesine gak pantes tekokne titik kokne ngoten. Niku carane ngoten niku. Dadi enten niki piwulangane. Wa qala Ibnu Mas'ud sampun sampeyan niki Pak Sari. Pun wancine gantos nggih. Gantos nggih. Leres gantos nggih. Nggih, Pun. Dipun terusaken benjing mawon nggih.
Taksih hadis ngoten nggih. Hadis kedhi napa diwaca tok lawaran ngoten mawon? Waos mawon nggih. Yang timbangane mengke baleni nggih angel. Wonten terjemah itu. Ya Allah nggih bener. Faqala lek belajar teng yai-yai niku mesti keco. Malah kula waos tok ngoten mawon pun sekeco. Malah lek sitikatan dhuwur kula batin tok pun tumus lho ngoten nggih. Amin ya rabbal alamin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pundi menika wa qala lan dika sapa Ibnu Mas'udin sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu qala la yazalun nasu ora ginsir-ginsir sebab nasu iku mustamilina kang berselimut ngoten nggih berselimut bahasa Indonesia niku jawane napa bi khairin kelawan kebagusan ma atahum ing dalam selagine teka ing nas apa ilmu min ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa akabirihim ay ulamaihim lan pira-pira penggedene ashabi Muhammad yakni ulamaihim. Dan terjemahe pun wonten intine kula panjenengan sedaya niki mengke panggah dalam keadaan dipun wastani sae berselimut dengan kebajikan selama kula panjenengan sedaya ketekanan ilmu sing ilmune sumbere sangka ahline inggih menika ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan akabirihim saking ulama-ulamae. Ngoten nggih. Tapi fa idza atahumul ilmu min kibali nyuwun pangapunten min kibali bi kasril qaf wa fatil ba ampun kleru min kubuli asagirihim. Monggo kleru niku min kubuli asagirihim saking kubule pira-pira wong cilike. Ngoten nggih. Fa idza atahumul ilmu maka ketika datang kepada mereka annas menika apa al ilmu min kibali asagirihim dari kalangan orang-orang kecil mereka ay asagirin nas nggih sinten ay ahlul bidah ay wahum ahlul bidai was-sufaha'u kama qalahu Ibnu Mubarak. Lek ilmune sing ditampa kalih menungso niku ilmu sing diulang-ulangne dening ahlul bidai was-sufaha'i. Ahlul bid'ah kathah apa iku kalangan Syiah, napa kalangan Murji'ah, napa kalangan Qadariyah. Minat tahririyin ya. Napa menit tahririyin, Hizbut Tahrir utawa saking kalangan Mujassimah ya, Al-Wahhabiyah. Niku kan ahlul ahwa sedaya, ahlul bid'ah. Lek pun diambil saking mereka lan masya Allah niki kita kedah mikiraken teng ranting-ranting kula informasi saking kandangan nyun sewu kandangan wonten napa boten saking ketuanipun teng Fidiyah nglapuraken sebagian anggota-anggota rantingipun kathah ingkang dipun rekrut wonten ing pengawasan di luar ahli sunnah wal jamaah yang mengadakan adalah orang dari Surabaya beli beberapa tanah teng kandangan mengadakan majelis taklim lah niku nggih terus njupuki wong-wong ranting-ranting teng daerah wilayah kandangan ngoten nggih rada dikandani diarahne nggih taksih rada percaya kalih ngrika mergo kan pacaane sangat islami ngrika kalih kita ngoten lho nggih ngoten jenggote barang dawa ngrika kalih tek kula lho ngoten lho nggih masalah niku penampilane barang nggih islami banget ngoten nggih ha niku masalahe niki garapan kula panjenengan sedaya dengan era-era sakniki ngoten niku. Dan terusipun merambat-merambat nggih tuku tanah teng wilayah MBC Kepung kula dipun kabari. Ha niki mengke bagiane Pak Asy'ari. Saged mawon niki mengke lek sampai teng MBC Kepung dipun wontenaken ngoten niku pengajian di luar ahli sunnah jamaah nggih kita buat sebagaimana yang dulu nekakne arek-arek aswaja teng niku terus ngedrop tuwe kok macem-macem sing akhire ngriku al-mangfus. Dan niku bukti niku teng pare teng ngene. Pundi? Niku Pak. Nggih, wae wonten teng pare niku wonten. Ternyata dulu sing kuwabeh teko saking Sumbersari, LBM Sumbersari dengan Agung tibake kabeh pasrah teng ngene Ustaz Asy'ari. Sing nyecar pertanyaan nggih Pak Asy'ari tok wis ngatasi durung arek-arek lho ngoten nggih. Allah monggo niku sik anu niku Pak Asy'ari. Durung Yai Huda. Bon. Niku kados pundi efekipun kalau ilmu itu diambil saking ahlul bidah was sufaha
wa tafarraqat ahwa'uhum, halaku binasa mereka. Warwal Bukhari niku Al-Bukhari napa? Al-Bukhari mesine. Salah. Oh, Al-Bukhari nggih. Salah anu. Warwal Bukhari wonten niku. Fi sahihihi alladzi huwa as-sahhul kutubil musannafah ba'dal Qur'an an Abi Hurairah ay Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu taala an la taqumus sa'atu hatta ta'khudha ummati bi akhdhil quruni. La taqumus sa'atu, tidak akan kiamat, tidak akan kiamat tidak akan tegak, ora bakal teko kiamat hatta ta'khudha, sehingga berperilaku, ta'khudha bermakna tasir, menasirah sapa ummati ay ummatul ijabah bi akhdhil quruni ay bi siratil quruni, dengan perilakune umat kurun qablaha. Shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in, hale sakilan bi shibrin ay muqabalan bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in ay muqabalan bi dhira'in. Wis niki persis ngoten nggih. Kiamat orang bakal teko lek orang umat Nabi Muhammad iki mangke berperilaku sebagaimana perilaku umat-umat sadurunge. Sinten nggih menika minal yahud wan nasara, kaya dene wong-wong Persia, wong Roma. Wis persis niku, sibran bi sibrin wa dhira'an bi dhira'in menika kinayah an syiddatil muwafaqah. Jan cok-cok gali cok. Ngoten nggih perilakune. Ngoten. Masyaallah sak menika nggih kathah sanget saking generasi-generasi kita, sak rambut-rambute melok-melok. Ngriko qazak ngriki nggih, qazak, padahal qazak menika larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam anil qazak. Rasulullah nika nglarang cukur qazak. Ngertos Pak qazak niku? Kaya binatang-binatang film nika lho. Ngriki dicukur. Terus niki mboten, niki cukur. Niki kadang ditulisi bonek barang ngoten niku ngoten nggih. Upamane ngoten. Ngoten, nggih. Bondo nekat. Dan niku namanya qazak. Niku larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena alasannya niku ada yang menyatakan karena itu adalah bukan model cukurane kaum muslimin. Malah enek sing syarahipun keranten menika cukuranipun syayatin, model cukurane setan ngoten niku. Lek pengen roh cukuran setan ya ngoten niku. Lho niku pun generasi-generasi muda kula panjenengan sedaya niku nggih ngantos dumugi kadang-kadang niku teng ngene lembaga-lembaga pendidikan kita melu-melu. Lho ngoten nggih. Lah niki kudu kula panjenengan sedaya menanamkan man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ngoten nggih. Niku sak tingkah lakune. Malah jane omongan barang niku lek iya-iya sepuh niku nggih mboten anu lho nggih, omong-omongan barang niku sampai nyuwun pangapunten ngarani dina niku lek iya-iya sepuh. Kula niku sange Mbah Yai Maisur niku murid Mbah Hasyim Asy'ari, mesine nggih didoktrin kali Mbah Hasyim Asy'ari ngoten nggih. Niku ngarani dina mawon niku lek dinane awake dhewe kan Ahad. Nggih napa mboten? Ngarani ya Ahad aja sitoke ngoten nggih. Nggih. Aja sing wis masyhur niku ngoten nggih. Ngoten. Ayo rutinan nggih jenengan apa MBC niku? Malam apa? Malam Ahad. Lha ngoten lho nggih. Aja malam niku wau ngoten. Lek sing malam niku wala kan malam Minggu. Lek Roma Irama niku mengke. Gitu. Nggih. Ngoten-ngoten niku wonten ajaranipun. Sebatas ngoten niku mboten priyantun setunggal tok saking kiai-kiai ingkang kaliberipun muallifin. Kula menemani niku priyantun kalih punan nggih nglarang senajan mboten sampai haram, mboten. Tapi itu adalah kita sebatas napa as-salabah bidinina. Mboten ta'assub terus nyalah-nyalahne yang lain, ta'assub yang membabi buta mboten nggih. Tapi as-salabah. Bon. Jadi niki niki lek kula panjenengan sedaya menika ngraosaken menika pun ya niku kathah ingkang perilaku-perilaku neru gaya mereka. Ngoten. Gaya mereka. Ya udah kok nemen terus malahan. Kalau ajeng muni ngono mboten patek wonten. Nemen terus ya udah mbon. Qala wa manin nasu illahum. Ayo pundi niku? Faqila ya Rasulullah kafarisin warum. Ngoten. Napa menika kados orang-orang Persia, kados orang-orang Romawi? Qala kanjeng Nabi dawuh wa manin nasu illahum. Lan ora ana te menungso iku illahum. Ya sapa maneh lek ora iku sing ditorokne. Ngoten nggih. Lah Persia niku sebagian Yahud, ngoten nggih. Roma menika Nasara. Ngoten. Niki
Kantos tunggal rada kula cepetaken kilatan wa an Abi Sa'idil Khudri nisbatun ila Bani Khudrata radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ay annahu qala la tatsba'unna bidammil ain sanana man kana qablakum. Sungguh kalian akan mengikuti ay tariqa man kana qablakum, perilaku jalan yang ditempuh oleh orang-orang sebelum kalian. Shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin, sehingga sampai diparil mereka. Diparil niku bahasa Indonesia apa ya? Diparil. Napa? Nggih, diparil. Diperkirakan seandainya, ngoten nggih. Seandainya mereka sampai mlebu ndek lenge hayawan dob sing kaya nyambik. Mboten nyambik nggih dob menika nggih. Niscaya kalian semua mengikuti. Sampai semonten bangete nyocoki kalih orang-orang di luar kita kaum muslimin. Oh niki ngaji lho nggih niki. Niki ngaji niki babakane memang ngoten nggih. Lah mengke urusan Islam rahmatan lil alamin ya dhewe maneh. Ngoten nggih. Dhewe maneh, tapi aja sampai nglanggar uger-uger niki ngoten mesine, ngoten lho nggih. Terutama di dalam urusan hal-hal yang sangkut pautnya urusan agama, norma-norma agama. Niki jan mboten pareng. Ngoten lho nggih, mboten pareng. Qulna ya Rasulullah al-yahud wan nasara ay al-muttaba'un alladzina qablana al-yahud wan nasara, apakah yang diikuti orang-orang yang kita ikuti sebelum kita itu adalah Yahud dan Nasara? Kanjeng Nabi dawuh qala faman, lalu siapa? Niki istifham ingkari, artinya sapa maneh lek ora mereka. Ngoten lho nggih. Jadi ay faman hum ghairu ulaik, maka tidak ada lagi kecuali mereka. Niki dados PR kula panjenengan sedaya. Nggih. Kula yakin panjenengan sedaya mboten mungkin badhe macem-macem ngoten nggih, rambutnya di model-model ngoten niku mboten mungkin. Mboten mosok harus kene ditindik, kula yakin mboten mungkin. Ngoten nggih. Ngoten. Tapi generasi-generasi muda yang mestinya kita harapkan menjadi penerus-penerus ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah, Nahdlatul Ulama khususnya, niki nggih sami terserang penyakit sing penyakit niku sumbere inggih menika termasuk min jumlati mang lana. Mungkin kalau di sana tidak bermasalah, tapi kalau di kita sebagai orang Islam niki pun dados masalah. Sekap ngaten sedaya kekhilafan anggen kula nderekaken panjenengan nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun, terutama sar-saruning tembung cah nom aten nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun, terutama dhateng para yai Baha yai Huda lan lintu-lintunipun. Wallahu waliyut taufiq li aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.